nggih sak bibaripun para sepuh ngaturaken abang dupa lan ugi ngaturaken goro-goro wonten dalu punika tasih persiapan sumangga ngaturaken suporte Mas Dek Vita katuran jumeneng wonten ing dalu punika sesarengan restu budaya Bapak Slamet monggo. Owe oh panjak ki lek panjak nom-nom gayeng. Ha yuk. Iya. Tasih sesarengan jaranan campur sari restu budaya. Wonten panjenenganipun Bapak Bibit, wonten dalu punika wonten dalipun Bapak Yani sadèrèngipun matur gunging panuwun dalasan Ibu Ika sak keluarga. Yo. Op. Le ha oi ho a ha yo Yo
aja kono aja kono ha yo yo Jenang gula Mbak Vita. Niki sampun apa dereng? Sik ya karo ngenteni bapak-bapak sing ning mburi iki tasih persiapan. Iki bombong rasane ngati awake dhewe iso katuran dene panipun Pak Yani. Nggih. Sampeyan sing nomor pira iki mau lembre? Tak tekon. Lembre niki mau wis kaping pira? Bolak-balik. Bolak-balik. Nek sampean bolak-balik aku sik pisan iki. Bolak-balik tahun dhisik tapi. Tahun dhisik. Heeh. Jan pokoknya luar biasa Mbak Vita. Apa meneh iki wulane neng bulan Suro. Niki agenda seperti malam hari ini selalu diagendakan dening Raja Kaya Bapak Yani Dalasan Ibu Ika. Ibu Ika. Iki tiap tahun sekali awake dhewe diaturi mrene ya muga-muga tahun ngarep ora lali karo awake dhewe meneh. Nggih. Lan iki penontonnya luar biasa. Biasa banget. Kabeh padha lungguh sampai tekan kono kae. Lek kono aku sing penting lor kidule aku ndak apal sing kene iki sing penting ning arepe awake dhewe. Nggih. Iki kae sajake ning mburi piye Mbak Vita? Sampun apa dereng? Wes sampun. Iki sementara lagune diaturke mengko meneh. Dilanjutke mengko wae. Iki krana sing ning mburi ki ya wis cukup anggenipun ngasta budaya busana lan ugi samangke restu